Ya ya ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, nahmadu wa nasta'in wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibn Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi ma'adatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal waqtalafu lan beda pendapat sapa para imam madhab fi ziyadatin nisabi ing dalem nambahi nisab, maksude di atas satu nisab. Faqala terus ngendika, niki masih soal zahab wal fiddah. Faqala terus ngendika sapa Malikun Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Ngendikane tajibu wajib az-zakatu apa zakat fi ziyadati ing dalem luwihe satu nisab niku bil hisabi kelawan hitungan. Nganggo persentase kan kena. Waqala Abu Hanifah lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah, misale sudah punya emas 20 dinar. Sudah punya 20 dinar emas dan 200 dirham perak. Punya dinarnya ndak harus kumpul ini. Yang penting punya 20 dinar, Pak. Apa? Gram ya. Angel. Ya, pertama dinar sik, Mas. Ben kok mengko kena dikonversi ngono. Kan konversi gram ya benar. Kan grame wis ana iku kan, Bapak. Heeh, 85 gram. Iku emas, Mas. Apa? Corot di 100. Apa? Corot di 100 gram kan berarti Gak. 15. Lebih teko nisabe kan 20 dinar emas. Yo. Nah, nisabe perake 200 dirham perak, nisabnya segitu. Kok luweh? Nah, luweh iku wajib zakati apa ora? Nah, iya. Luweh pira? 50 atau 220 ya 15 kuwi lah. Atau selawe dinar iku limone iku zakati apa ora? Nah, nek tiga imam niki mboten. Wajib ding tajibu zakatu fi ziyadati bil hisab. Tapi nek Abu Hanifah waqala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah la zakata fi mazada alal mi'atai dirhamin wal 20 dinaron. Boten wonten zakat iku maujudah ing dalem barang maksude nisab zada kang luwih apa mah alal mi'atai dirhamin ing atase 200 dirham. Wal 20 lan 20 napane dinaron dinare luwih iku gak wajib hatta sehingga yabluhu sampai azaidu apa luwiyane iku arba'ina ing 40 dirhame wa arba'ata dana niro lan ing 4 dinar petang dinar. Jadi 20 terus luwiyane iku 21 sik gak wajib, 22 dinar gak wajib. Nek wis 24 nah baru wajib. Mengutang dinar. Iya, luwih. Ya ampun. Loh, beda kan? Loh. Nek dirham. Nah, kalau cuma 220 dirham belum, baru mencapai 240 lah itu baru kena. Gitu menurut Imam Abu Hanifah. Dinare 24. Fayakunu fil arba'ina dirhaman dirhamun. Fayakunu mongko ono fil arba'ina ing dalem 40 apane dirhaman dirhame wajibe apa dirhamun dirham sak dirham. Jadi nek wis tekan 40 per 40-nya itu dirhamun sak dirham tambahi sak dirham. Jadi kalau 200 dirham zakatnya kan belum disebutkan itu. Iya. Nah, berapa kan? Tapi kalau di sini kan sudah ada 1/40-nya kan.
Berarti kalau 200 itu 1/40-nya 20. 40. 80. 4. Hah? 4 dirham. Piro, Pak? 240 itu piro nek 40? Ping piro sekirane kena 20%. iya nek 200 dirham kan zakate kan ndek kene 1/20. masa 1/20 Mas? Rubul usur Mas. 1/40 nih. 2,5. 2,5%. 2,5%-nya. 240. Nah, nek wis luwih tambahi meneh sak dirham. Nek 200 40 lah tambahi sak dirham. Gitu. berarti per 200 kan sak dirham. Yo ora. Piro? Lah gaplek. 10. Penjulannya papat ke mau. Nah, iku sak dirham. Enggak lho sing asli sih. Sing 200 Sing 2,5 Lah iya. atau 1/40. Lah 200 dibagi 40 iki piro Cak Mahmud? 5 ya? Kan 10 tok to, Bro. Duh. 10 dirham to nisope. Lho kok iso to? Maksudnya bayar kon sak nisop iki lho. Bayar kon sak nisop iku 10 dirham. 1/40. Lah iya. 1/40-nya 200 berapa? Ya 10 to. Iya. 5. Kok 5? Enggak. Piro Cak 400 apa 200? 200 toh. Nisab pertama kan 200 dirham. Iya berarti piro? Lah iya kan. Iya. Kan 5 to, Pak. 5 dirham. Ya. Heeh. Nah, terus luweh toh. Luwih Nek 40. durung tutuk 40, ya gak wajib sing luwihane iku. Sing dizakati sing Tidak 240 240 berarti 6 dirham. Wes jelas miturut Imam Abu Hanifah. Nek miturut Imam Syafi'i masih luwihane 220 ya tetep ae prosentasenya tetep 1/40. 1/4 Dua itu, Pak. apa nih? Jane padha ae, Mas. Cara digawe 1/40 kan wis to. Lah iya. Jadi langsung. Iya, lah nyapa dirinci kok ngene. Masya Allah pokoknya. Yang ngono Iya. lah. Lah iya. Lah iya kan padha ae. Lah iya. Bedane ki apa? Gak ono jane Mas, ungkapane sing Terus nyapo kurane zakat? Euro. 5 tambah 5 situ 6 tambah 4. heeh. Ngono. Terus mari ngono iya jane. Ngono kan. Ape zakat 6 apa ape zakat 5 ngono lho. Arep Nek- zakat 5 nek tambah. sing- Gak nah. ono, Pak. Heeh. Arep zakat 6 apa 5 tambah 1. Lho iya jane Mas. Lah iya to. Nek miturut hitungan dirham ngono. Lek awakmu melok Imam Syafi'i, awakmu berarti sampean 5 ae. 5 Tok wis. Tambahi sing misale teko luwe 20 ya. 1/40 20. Ndak sampai sak dirham lah. Ngono. tapi wis enek luwih kan. Heeh wis enek luwe saiki. Nek Abu Hanifah- Nek Abu Hanifah gak wajib iku luwe iku. Kudu ngenteni 40. Kudu ngenteni 40. Wedone ya kuwi tok. Ya. Nek kruse padha 140. Berarti beda dirane. Summa kadzalika mongko kaya dene mengkono summa mongko nuli kadzalika kaya dene mengkono fi kulli arba'ina dirhaman ing dalem saben-saben 40. Dadi kelipatan 40. Wa fil arba'ati danani ro. Iki dikelerokne iki. Niku catatan kaki nih. Lan iku ing dalem petang dinar kirotoni utawi 2 kirot. Engko lak ndemeng maneh engko lak 2 kirot. Sak dinare iku 20 kirot. Gak konsisten tapi gimana? Gak konsisten. Sak dinare 20 kirot. Dulu 2 kirot. kirot iki apa? Hah? Kirot iku sama dengan piro kirot iki ya hitungannya. Pokoknya 1 dinarnya itu sama dengan 20 kirot. Emas tapi ya. Iya, Mas. 1 kirot sama dengan Gini. berapa gram emas? 4,25 dibagi 20. Karena nilai 1 dirham itu 4,25. 1 dinar itu 4,25. Apa itu? Ruwet. Ya 4,25 lah, dulu bagi bingung. Lah iki lho wis ono, Mas. Iki wis ono. Iki Mas, dicatet lah. Aku kan ndak iso. Kirot. 1 kirot
Engko ketemune padha man. Engko demeng-demeng rak wis engko. Kirot Ono. adalah setengah danik. Heeh. Kirot berlaku bagi 5% dari setiap 1 dinar. 5%-nya 1 dinar. 20 berarti. Iya 5%, ya. Heeh. Karena setiap 1 dinar 20 kirot. Sedangkan penduduk Syam menjadikan kirot sebagai seperempat. 1/24. Luwih titik. Yang pertama kan 1/20. Iya. 5%. Mengingat bahwa yang paling banyak diambil oleh para ahli adalah bahwa kirot merupakan 5% dari dinar atau miskol, maka perkiraan kirot menurut pendapat bahwa dinar itu 4,25 gram adalah 0,21 Lah, itu satu kirotnya. 125 gram emas. Itu sak Hasil kirotnya. pembagian 4,25 gram dengan 20. Heeh. Gitu. Wis. Ah. Nol. Awakmu ning Shopee duwe piro, Cuk? Mas tuku ra gitu. Aku ning Dara duwe. Duwe pira? Yusun kuwi sing cilik dhewe. Oh, sing dhewe dhewe. Ya kuwi, Mas. 0,0112. Sakjane ana sing luwih gampang timbang ngomong kirotoni, tapi mungkin menurut Musoneve sing luwih gampang ngomong kirotoni, Mas. Setiap 4 dinar kenaknya 2 kirot. Menurut luwih gampang endi? Setiap 4 dinar kena 1/40-nya. 1/40. Kan gampang kuwi. 2 kirot niku maksudnya 1/40, 40. Jadi 4 dinar itu dikalikan 20 berpiro? 4 dinar niku dikalikan 20 berarti 80 kan ya Mas. Iya toh 80 kan. Nah 80 nek dibagi loro kan 40 iku siji zakate. Mulane niki disebut 2 kirot. Ya 40 siji. Setiap 40 siji kan padha ae. Ben mikir. Alah ora aku wis mari gere mumet iki. Berarti cara ngomongnya setiap 4 dinar itu zakatnya 2 kirot itu padha karo tembung 1/40 ngono ae wis lah. Iya wis. 40. Atau sama dengan 1/40. Heeh. Monggomu. Yes, Paling ya, ya. wis pagak. Nek sing jumuk sing 25 mau malah mumet neh iki. Mumet neh ngono. Enggak usah, wis. Iki ana sing gak konsisten iki kok. Ana sing gak konsisten. Wis titik sampai ning kene. Berarti setiap 40 kan padha mbek dirhame kan ya setiap 40 dirham sak dirham. Iya. Setiap 40 kirot 1 kirot. Iya, terus tahunnya di. Ngono dane. Kan ngoten ya padha iku. Saiki ngonversi dinar nang dirham. Nah, iku teng mriki catetane niku sak dinare iku sama dengan 10 dirham. Nilainya itu. Tapi mangke enten perbedaan mangke. Per masalahan liya, iki kudu alon-alon terae. Bene padha ngertine. Wahalan apakah yudhamu dikumpulno adzahabu apa emas? Lah kan emas mbek dinar iku kudune kan beda kan. Kudune. Dinar iku wis mata uang. Kalau zahab belum. Nanti katut kalung, katut emas batangan iku katut dicetak atau tidak dicetak. Nah niku. Nah, apakah dikumpulkan adzahabu apa emas ilal fiddati nang perak fi takmilin nisabi ing dalem nyampurnakno sak nisab amla utawa ndak. Sami kalih kasuse wong duwe unta ndak sampai sak nisab, ambek duwe wedhus ndak sampai sak nisab. Tapi nek dikumpulno dadi tutuk sak nisab. Lah apa kaya ngono pisan, ngoten to. Kala ngendika Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun lan Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad fi ihda riwayataihi ing dalem salah setunggalipun riwayat saking Imam Ahmad yudhammu dikumpulno. Artine nek fiddah kalau zahab karo fiddah niku nek secara terpisah ndak sampai sak nisab tapi nek dikumpulno tutuk sak nisab
niku tetep kewajiban zakat. Wa qala Syafi'i lan ngendika sapa Imam Syafi'i wa Ahmadulan Imam Ahmad fir riwayatil ukhra ndek riwayat sing liya saking Imam Ahmad niku layu to mboten perlu dipun kumpulaken. Wes titik amin ngene ya. Mari ngono summa mongko nuli ikhtalafa beda pendapat man sapa imam kala kang ngendika akan sapa man bedomi kelawan ngumpulno. Berarti niki Imam Malik kali Imam Ahmad kali Imam Abu Hanifah dalam salah satu dari riwayat Imam Ahmad. Ngendikane hal yudammu adzahabu ilal waroqi. Beda meneh isilahe, mbok nganggo fidah ngono kan enak, Mas. Yo, ngono warok. Hal apakah yudammu dipun kumpulno adzahabu apa emas ilal waroqi nang dirham sing dicetak. Ya apa nek terjemahno? Istilahe warok. Nek arti asale warok niku kertas sing dadi mata uang. Ngoten. Nah, ngarani perak sing wis dicetak iku warok. Apakah emas? Politik berarti. Embo, iya paling kowe mbogo kae. Koe. Politik. Wayukam malu terus dipun sampurnakno an-nisab apa nisab bil ajzai kelawan bagian-bagian awil au bil qimati utawa kelawan nilainya. Jadi disampurnakne iku berdasarkan bagian-bagiannya atau berdasarkan nilainya. Ini perbedaan pendapatnya. Faqala moko ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah wa Ahmadulan Imam Ahmad fi ihda riwayataihi ing dalem salah setunggalipun saking riwayate Imam Ahmad yudhammu bil qimati dikumpulno dadi siji bil qimati kelawan hitungan nilai. Nilai apa barange? Beda ya. Barange jumlahe pira kepingane kan beda. Ambek nilai ini. Boleh jadi kepingannya lebih banyak tapi nilainya sedikit. Nah, niki sing dipertimbangno menurut Imam Abu Hanifah kali Abu Ahmad niku Imam Ahmad niku nilainya. Contoh, wa mithalulan utawi contoh niki ad-dhammu niki ayakuna iku kudu ana lahu iku kaduwe man apa mi'atu dirhamin 100 dirham duwe 100 dirham wa khamsatu dananira lan 5 dinar. Qimatuha ingkang utawi nilainya 5 dinar itu adalah mi'atu dirhamin 100 dinar. Nah, iki sing aku gak paham. 100 dirham. Oh, 100 dirham, ya. Artine iki padha karo wong iki duwe 200 dirham, Mas. Iya. Padahal tadi itu disampaikannya itu 1 dinar sama dengan 10 dirham. Lah nek duwe 5 berarti dhek mek duwe 50 dinar. Berarti ini tergantung situasi kurs. Regane emas iki ambek dirham iki pas larang apa pas anjlok. Iso uga emas iki sak dinar diregani 10 dirham, iso uga emas iki diregani 20 dirham. Lah nek ning kene kebetulan karena secara nilai 5 dinar itu nilainya 100 berarti per dinarnya dinilai 20. Sehingga di sini 5 dinar nilainya sama dengan 100 dinar. Maka orang yang punya 100 dirham dan 5 dinar itu fatajibu mongko wajib az-zakatu apa zakat fiha ing dalem dunya niku wae. Niki nek berdasarkan nilai. Nek berdasarkan barang mboten. Lah 5 dinar 5 dinar iku seperapate 20. Nggih. Kan seperapate 20. Wajibnya kalau dinar kan 20 dinar baru wajib. Kan gitu. Pun waqala lan ngendika Malikun sapa Imam Malik wa Ahmadulan Imam Ahmad fi riwayatil ukhra teng riwayat sing liya yudhammu dipun kumpulaken dijumlah niku bil ajzai kelawan bagian kepingane niku walaya jibulan boten wajib alaihi ing atase wong sing duwe 200 duwe 100 dirham lan 5 dinar fi hadhihi surati ing dalam gambaran masalah menika apa sayun suwiji-wiji ndak wajib zakat hatta sampai yukam malu dipun sampurnakno
al nisabu apa nisab bil ajza'i kelawan bagian bagian-bagian minal jinsi dari jenis yang sama. Pun perbedaannya namung niku pun. Jadi dugaan kula itu nilai berarti. Jadi dinilai, nilainya bisa naik turun. Satu dinarnya itu bisa 20, bisa 10. Bisa 20, bisa 10 bener. Ya. Miliar ora nek. Soalnya niki benten es dinar itu berarti duit. Nek emas niku barangnya itu ya. Kalau sudah dinar itu jadi mata uang sudah. Sudah mata uang. Wonten. Nek tembunge dinar. Bahannya dari emas. Tapi nek dinar saiki mboten. Kan ada mata uang dinar, dinar Irak ono kan, tapi bukan emas. Logam. Oh, gak Mas. Ongko. Iki panggae duit. Oh iya kertas saiki dinar iku. Nek dirham ya. Dirham sapa saiki mata uang dirham? Sinten sing mata uang dirham? Ya ono. Mboten enten kan? Mboten enten mana. Sekarang wis ganti kertas kabeh. Pun niku mawon faslun wallahu a'lam bishawab sirul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya